Oke bolo, hari ini kita mau ngarit setelah berbodo aktivitas lagi bro. Mantap iki ning Watu Limo lho. Ning buri kuwi arat-arat ya ane. Wis tak delok ning ngarepe oke. Pokoke jangan lupa subscribe ayo dilan. Iki sadurunge poso kae. Sakmene iki istirahat engko mburine kampil iki. Kono leng ngarit. Sapi ke full iki. Lagi teko mumpung si esuk gek ndang digasne. Karo enek. Nah, karo abane wong apa wi jenenge ning kono abane. Bu wong ngrabekne paling. Wis langsung ae lekno si lawan. Delon Pak Cong ya. Iki vlogku sadurunge ning duren iki. Entek koyan duren. Ngene lho, lek ning anu iki. Lek ning Watu Limo sik. Sokete. Jangan lupa subscribe. Nah iki lho teko kono lho. Si akeh. Tak sepilne. Dan akeh kok ngono lho. Iki jenis Pak Cong iki karo Odot Super. Wawah pakan nih jangan. Yang ini ngisor kono urung. Iki yang dhuwur urung. Oh jenenge lagi enom neh. Lek ngerah dure poso kae. Dan sik ambekan dhisik. Rencana oleh 17 bentel luweh. Residene urung ngerah. Tak mbabet sik elek. Dan iki marai iki duren sing tak nggih ngevlog dik kapan poso. Kesele anu sik esuk sik jam pira iki? Masih jam 8 paling. Ayo ngombe-ngombe ana. Wes. Jangan lupa subscribe woy. Iki woy, tak sepilne lho, tak sepilne. Ngerah langsung sak pickup. Mantap. Iki Padang ya kan. Padang. Kono ya Padang. Arek kono. Iki setengah rolas. Sekarang ngusungin yang pickup iki. Dan panenan berikutnya paling gede. Tower. Itu kok. Oi. Loh. Jan. Selmaseh. Selmaseh. Biar bocah. Dan
Sasi ngarep kene sasi ngarep. Wah ya panen neh. Jan. Liwat alah wis koyo kono. Saiki ngedan mek tak cremoli bene. Syukur tak grampangi goleki anune ndak cethuk. Poke iki ndak cethuk wisan. Iya, poke Parane lek parane. anu penak kuwi poke ning kono kuwi niku penak ya. Maksudnya gini. Ah, iya. Nah, sak-sakmu ini. Lah amene rusak malah. Liyane diusungi ta. Awan 3 pisan. Oh. Kira-kira heeh. Dapat entekne pisan kira-kira apik kok tuwe. Subscribe.